Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram shalawatuhu wa salamuhu ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي waliwalidayya walilmu'minina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dereng kompak pak, dereng nopo carane jenengan pun kompak nopo dereng dereng tase wonten sing ndoplong kok ampun pripun. Padahal jawab salam niku hukume wajib nggih. Kula dongaaken sing kersa jawab salame kula muga-muga sehat. Utange enggal lunas. Banter banget iki kendange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قد أحل نكاح وحرم علينا شفاح ولا حول ولا قوة إلا بالله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حي يا قيوم يا عظيم يا رب العالمين la tudrikuhul absoru wa huwa yudrikul absoru wa huwa latiful khabir. Jenengan amin nggih Pak Bu nggih. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Amin ya rabbal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala aidan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman rahiba an sunnati falaisa minni. Wa qala aidan man ahabba ayub satallahu fi rizqihi wa yumsa'a fi asarihi falyasil rahimah. Al hadis amma ba'du. Sa'adatil kuroma para alim, para ulama, para kiai, al ahos, sohibul fadilah wal karomah, Bapak Kiai Afifuddin, akhinal kiram, Bapak Kiai Zainal Abidin ingkang saking dero ingkang tansah kita mulyakaken, dalah kiai sanesipun, para imam masjid, imam musola, sedaya kemawon ingkang tansah minulya. Para ustadz lan ustadzah, para guru-guru ngaji, para pejuang-pejuang agami ingkang tansah kita banggaaken. Para bapak-bapak haji, dalah ibu hajah, sedaya kemawon
ingkang tansah minulya. Para sesepuh bini sepuh dalah kasepuhan ingkang tansah kula cajong-cajong pangestunipun, para pangemban pangembating projo, utaminipun bobo kepala desa dalah saperangkatipun ingkang tansah kita taati peraturanipun fa insyaallah. Para rawuh samudayanipun, para pinilenggah, para tamu undangan, para rawuh wonten ing padhekahan penulih saking pundi kemawon ugi ingkang rawuh wonten ingkang saking Sresip Pondok Gandu nggih pundi mawon kathah sanget sekitare mungkin nggih ugi keluarga besar Bapak Rohmat ingkang saking Ndera Kecamatan Mojo Tengah Kabupaten Wonosobo ingkang tansah kita mulyaken kedua mempelai Mas Hirmawan kalian Mbak Mita yang berbahagia tak ketinggalan pula juga grup Kosidah campur sari nggih saking pundi niki oh Lamuk Kaliwiro walah aku sering ngaji ning Kaliwiro orang ngerti nek ana grup apik kaya ngene berarti ngembe nek anu bisa juga dong insyaallah sallallahu Nabi Muhammad yang selalu setia bersenandung dengan selawatnya dengan lagu-lagunya mengharap syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahibul bait wa sahibul hajat panjenenganipun Bapak Sumitro Said beserta ibu nggih kanten sak kita mulyaaken melasi temen adik ngantos gigal kipase andane keselen keselen nggih kadose akan lebih bijak dan arifnya apabila nanti acara ngajine mboten perlu dawa-dawa nggih Pak nggih nggih napa mboten sebab napa wong ngaji nikahan niku nek kedawan niku jelas makruh nggih napa mboten pamaning pengantene kok tak takon karo Mbah Mita Mbak Mita senenge sing dawa apa sing cendhek dawa apa cendhek oh dawa ya wis monggo ya aja kedawon sedengan wae ya Mbak Mas Hermawan senenge sing gedhe apa sing cilik maksudnya akeh apa sekedhik ngono dari kok ngono ngajine oh kersane mawon oh kathah ya sedengan lah nggih apa-apa ngger sedengan penak insyaallah Allahumma amin Allahumma amin alhamdulillah tapi ada bahasa ngaten aduh senenge dadi penganten aduh senenge dadi lungguh kesuwen wis ora telaten wis gelisian baik nggih napa mboten inggane wani yang ngomong mesti ngomong kaya niki pengajiane aja kesu mereka ngomong wen ngono kuwe lambe tuku ora be la ilaha illallah sebab ngantene selek karep munggah ngamben sing ngamben kae sebab ngantene selek karep munggah ngamben ayo lagune ya rasulullah salamun alaik ya rafi'ashani wa taranti ngafata yaji rantal alami diwal karami ya uhelalju ya uhelalju karami Bokayu Moni Moni jadi kamar ini kan kon lagu dan yang meneng bae kepriwe pun ngenden tapi orang Moni oh orang takon kia jadi cindih iki
Eh, mbok kayu. Alah, jeneng ditindi. Salam ala Nabi Muhammad. Tolong jikana kursi gambre niki ya. Oke. Tolong ala Nabi Muhammad. Pak Bu. Ngaling-alingi pengantin ngerusak suasana. Suasana bener. Suasini. Kulon jenengan sami rawuh tenggeriki sareng-sareng diundang kalian Pak Mitro. Nggih. Nggih. Jadi sing diundang ora mung rikatok, nyung ya diundang, nyung mrene anu karepe dhewe apa diundang? Diundang. Diundang karepe dhewe. Jangan asih. Masa iki dikene-kene ora diundang ora mungkin. Ta ora. Tunda. Intine sami-sami kula njenengan sami teng ngriki tamu nggih. Nggih. Tamu itu kal mayit kaya mayit. Ana sing ngomong, "Lho, tamu pirang perkara sing mayit-mayitaken." Intine kula njenengan sami teng ngriki kon nderek ndongaaken atas pernikahanipun putra-putrinipun Bapak Sumitro. Panjenenganipun Mas Hermawan kalian Mbak Mita. Nggih, alhamdulillah niki wau sampun akad nikah. Akad nikahe wau nggih, Mas nggih. Nggih. Ketingale Mas Mitro mantep apa mboten Mbak Mita? Kali ngucapaken akad nikah maksud e. Hah? Oh, siapa? Oh, Mas Imam. Mas Imam mawon nggih. Imam Adi Hermawan ya. Mas Imam mau dipirengaken teng jenengan kali ngucapaken akad nikah mantep napa mboten? Insyaallah mantep nggih. Kudu mantep untuk syuting kang ana mau be. Loh, mantep banget. Qabil tu nikah ha bi mahri Honda Yamaha. Wah. Mahri Honda Yamaha. Alhamdulillah. Semoga-moga berkah Allahumma. Allahumma. Mula sasampunipun akad nikah nggih Mas Imam nggih kalian Mbak Mita diniati kabeh niku ngibadah. Pancen pernikahan niku ngibadah. Nggih napa mboten Pak Bu? Ngibadah. Mulane wong ibadah kuwi kabeh-kabeh diniati ngarep-arep ridhone Gusti Allah. Nggih Mas Imam nggih. Mbak Mita dadi wong wadon sing apik, Mas Imam dadi wong lanang sing apik. Insyaallah mengko keluargane sakinah mawadah warohmah. Allahumma. Amin. Keranten apa Pak Bu kabeh wong rumah tangga kepengine duwe keluarga sing sakinah. Sakinah itu anteng. Tidak berarti sakinah mawadah itu tidak punya masalah. Tidak ada orang berumah tangga tidak punya masalah. Kabeh wong duwe masalah, tapi angger diniati ibadah, brayan dene sabar, insyaallah bisa menjalankan masalah itu, bisa menghadapi masalah itu dengan dewasa. Ngaten nggih, Mas Imam nggih. Nggih. Mulane dadi wong lanang kuwi kudune sing iman karo wong wadon. Sing iman tapi sing tegas. Sing imam tapi sing tegas. Sebab napa Pak nyuwun sewu kula prihatin teng jaman akhir kaya niki pirang-pirang wong lanang ora pada tegas. Wong lanang kan ndah ndoh. Ngerti ndah ndoh? Ketone sing gedhe dhuwur rambuté gondrong. Tapi karo wong wadon ndah ndoh. Lho aku bahaya. Bahaya. Dadi wong lanang ya sing tegas, tegas kaya nyong Mas Imam. Tegas. Tapi iman. Iman. Saling melengkapi bisa ngemong. Bisa ngayemi, ngayomi. Weh, kowe tugase wong lanang. Nggih. Insyaallah berkah. Allahumma. Allahumma. Lah wong wadon kudu manut. Nggih, wong wadon kudu manut. Ora kena wong wadon kowe kok ngatur-ngatur, ora kena. Paham nggih, Mbak Mita nggih. Kudu nderek sendika dawuh karo wong lanang. Insyaallah berkah. Allahumma. Nyenengaken marmaken jela-jela tawa karo garwane Mas kula pun siap siap sayur ngaten niku nggih maksude tawa dahar nggih tawa dahar tawa unjukan ngaten niku
tahu-tahu nek mas saya gileng gayap, mas kula aturi dahar monggo, ampun kula siap makan teng andhap saji, mantung dibuka orang ana apa-apa. Ana ning kucing ngetangkrung. Kuwi jenenge wong wadon ora apik. Wong wadon sing apik kudu nrimo nyenengaken. Nggih, Mbak Mita nggih. Insyaallah berkah Allahumma. Manut nrimo ing pandung. Mbak Mita nggih. Insyaallah berkah Allahumma. Duwe rasa syukur. Rasa napa? Syukur. Syukur karo Gusti Allah, syukur karo wong lanang, syukur karo wong tua, syukur karo mertua. Mas Hermaman, Mas Imam kudu syukur karo Gusti Allah, syukur karo wong tua, syukur karo mertua, syukur karo Pak Sumitro, wis duwe sepethuk. Matur nuwun, alhamdulillah. Nggih Pak nggih. Lah nggih matur nuwun. Lah wong syukur ya sing gemati karo wong tua karo mertua, sing ngabekti ngerti klangenan nek bapake apa jenenge tenggriya agi lenggahan ya mertuane kuwi dinggeng Mas Imam udude apa tapi aja dicikot ya. Mesti Pak Mitra udude apa dinggeng bae tapi aja dicikot. Oh udude 76 berarti gawakna 76 kontur saking pundi. Oh udude super gawakna super Nini Sumitra kecukan nginang supamane ya gawakna jenenge mantu sing mantep pengerten. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah wong wadon juga ngono kuwe. Insyaallah berkah karo wong lanang sing syukur. Aja cokan banding-bandingaken hasile wong lanang liya karo wong lanange dhewek. Nggih Mbak Mita nggih. Terus manut nderek kudu ngerti posisi pancen wong wadon kuwe tugase nang ngisor. Wong wadon kuwi tugase nang ngisor Mbak Mita. Ora kena wong wadon ka tugase nang dhuwur nggih yu. Penyanyine tugase wong wadon kuwi nang ngisor. Aja wadon-wadon wadon-wadon ngetenggreng nang dhuwur. Ora kena. Paham? Ya sekali-kali seulang pisan ora apa-apa. Maksudnya ngelingaken bojone ora bendina Mbak Mita nggih. Ngelingaken ka bendina aku jenenge wong wadon keken omong. Kowe ora kena. Terus lah brayan dene saling ngemong-mengemong. Nggih. Wong lanang ngemong wong wadon ngemong wong lanang insyaallah berkah. Allahumma. Amin. Allahumma. Terus ciptakan kebahagiaan dari masalah yang paling kecil. Nggih, contoh Mas Hermawan badhe tindak pamit karo Mbak Mita. Nggih. Mas Imam garep tindak aja mentang-mentang wong lanang Mas Imam, wong lanang garep lunga, garep mari ngendi pamit. Dari masalah yang paling kecil, aja semrundul bae kaya terwelu. Pamit. Ngaten nggih. Lah Mbak Mita nganter, nggih. Kaya tekan ngarep lawang apa tekan teras ngaten niku. Lah nyongan ora duwe teras umpamane. Ya tekan ngarep lawang. Ngaten nggih. Terus Mbak Mita matur, "Mas, hati-hati nggih. Niki lho, padha mbakune sebali sekan udut keri di elingaken." Ngaten nggih. Terus Mbak Mita seneng senyum. Ngaten niku mau dingendikane karo Pak Kadus. Wong ahli swarga kuwi wong sing duwe wajhun malihun. Rai sing sumeh. Nggih Pak nggih. Pamane pengantin sumeh tandane wong bahagia. Insyaallah berkah. Allahumma. Allahumma. Jadi Mas Hermawan tindak pamit. Mas apa Mbak Mita nganter tekan tiras, matur, "Dik, Bapak berangkat ya." Nek wis duwe anak mengko papa. Nek siki ya mamas. "Dik, mamas mau ke pasar." "Dik, mamas mau kondangan." "Dik, mamas mau kemana?" gitu ya. Kemana kan banyak sekali. Yang penting positif. Ngaten nggih. Lah Mbak Mita matur, "Ya ngantos-antos ngaten niku." Terus Mbak Mita merisani tindake Mas Imam niku diiringi dengan senyum. Nggih. Aja kaya wong sing mergi. Nggih, licuwanana.
Wong lanang garep tindak boro-boro senyum jebadur bae. Ana apa ora, Pak? Balian jebadur bae. Ya Allah, mulane cukan ana Pak, ya Allah, masyaallah. Ana wong lanang nek jegong nang ngarep bojone dhewek, nang ngarepe bojone dhewek rasane glesean ora tenang. Ana, tapi begitu nang ngarep randha khusyuk banget. Apa orang maidon nih? Lah, wong bojone dhewek kan cuma meregi, nggih, nyebel, nyebeli, nyengiti, nggih. Mulane aja kaya dadi wong wadon sing meregi, ya Mbak Mita ya nyenengaken. Nek Mas Herwa, Mas Imam barep tindakan, matur. Mas hati-hati ya, Mas. Mas Imam tindak tengkling, tengkling, tengkling dipandang karo ngucap, "Aku tidak minta oleh-oleh." Mas permata jan juga emas, tapi yang ku harap engkau pulang tetap membawa kesetiaan. Ngaten niku Mas Hermawan tindak, Mbak sapa iku Mita mandang, "Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang." Mas Imam pret-pret. Wong wadon kok lunga sing darep-arep ya duit. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi kula jenengan sami ciptakan dari masalah yang paling kecil, dari masalah, dari perkara yang paling kecil sing bahagia, ciptakan. Jangan cari kebahagiaan, tapi ciptakan, saling berjuang, insyaallah berkah. Allahumma, Allahumma. Terus karo wong tua sing apik, karo wong tua sing demaku, karo mertua sing demaku. Lah mertua Pak Sumitro, ya karo mantu ya sing iman. Dadi anggere dene dene iman iki kepenak. Nggih napa mboten? Nggih. Nggih. Dadi mantune gedugak. Mertuane ya gedugak, tapi aja gedukanen ana batas. Kadang cuman ana Pak, gedugak-gedukanen banget ana mantune karo mertuane brayan dene dolanan jarak. Nggih, cuman ana mantune sing ngeburaken, mertuane sing klepeki. Heh, heh, heh. Kuwi ya geduga tapi ya orang nganggo prayuga. Sing geduga tapi nganggo prayuga ngono lho. Intine kan ngaten niku. Basa, penting, ngaten nggih. Heeh, kowe kepenak Allahumma. Lah wong tua bisa nggo contoh. Wong tua bisa nggo contoh. Nggo contoh, nggo contoh siapa? Anak putu. Nggih napa mboten? Lah nggih. Lah anak ya perhatian. Insyaallah berkah. Allahumma. Allahumma. Nek mung kowe wis duwe rumah apa duwe omah dhewek, dela-dela ngirim, dela-dela munjung, dela-dela jujuk-jujuk, ngaten nggih. Terus ngerti kelanganane wong tua, Mbak Mita, mengko ibune Mas Imam, Bu Rohmat nggih, Pak Rohmat tasih suka nggih. Sedaya nggih. Lah nggih. Wis sepuh ya di ngerti nek masak panganane wong sepuh kuwi biasane njaluke amoh. Ya sing amoh nggih. Aja kasih, aja kasih anu mertuane pala jurhat. Walah min. Nyong tembe dijujuki pangan karo Mita. Walah ngluludi. Walah ora umum. Sing amoh. Sing amoh. Wong rumati wong tuanya sing amoh. Gila apa mboten? Sing beger. Sing biar, sing kepenak sumeh aja merengutan. Nggih Mbak Mita nggih. Sing bisa beradaptasi. Mas Imam nang penoleh kaya wong nang penoleh. Derek karo warga penoleh campurlah, aja kasih domongna wong. Walah kaemin. Mantune Sumitra malah ngeteger bae kaya togor. Ora gelem takon wong. Aja kasih. Aja kasih. Sing greweh,
Teng jamean. Teng apa, Pak? Jamean. Wong anger gewel apik iki. Nggih. Ngene apa mboten? Wong kuwi anger apikan kuwi kepenak. Nggih napa mboten? Temenan rezekine ngintil. Temenan. Tapi anger kuwi wis domongen takon wong ora sing elek ora pengantene tok Pak Sumitra. Bemelo elek, nggih napa mboten? Digawa-gawa. Walah min. Ora umum. Weneng meteger bae kaya togor. Belum takon wong ora. Nggih napa mboten? Tapi anger apik kejungjung. Alhamdulillah min. Wae mantune Pak Sumitra jam-jamian. Bocah yo bagus. Wewean pisan. Walah alhamdulillah. Nyong jegongan pe ora tau-tau diuntali rokok. Alhamdulillah. Nggih napa mboten? Nggih. Jadi anak kuwi sing bisa mekul dhuwur mendem. Nggih napa mboten, Pak? Iya. Karena apa kabeh wong tua kepengin duwe anak sing apik. Nggih napa mboten? Mulane Pak Sumitra karo Bu Sumitra kawit enom gole ndonga Robbi habli minas sholihin. Robbi habli minas sholihin. Robbi habli minas sholihin kawit mien nggih Bu nggih. Kepengine apa anake mantune kuwi bener-bener dadi anak-anak mantu-mantu sing apik demaku. Alhamdulillah. Lah wong tua ya dikaya wong tua. Liana wong tua ora kaya wong tua. Wis tok menake mau dolanan darah bareng. Sebab apa dongane wong tua kuwi apik lan mandi ora gemampang. Mulai dadi wong tua ki ora nggo Pak Mitra tok termasuk jenengan Padang nggih Pak nggih. Dadi wong tua kuwi sing mantep sing bisa nggo contoh wong nom, nggo contoh anak, nggo contoh mantu, nggo contoh putu, nggo contoh buyut. Nek ndongakna ya sing pas. Nggih, kadang ana wong tua ndongakna ora pas, padahal dongane wong tua li mandi temenan. Kadang cokan anak putune maring nggone wong tua ditakoni, "Duenengku sikile diglebet-glebet min." Warep maringen duwe. Kula badhe teng Jakarta, Mbah, nyuwun pandongane. Mangkat kapan? Mangkat mangke. Walah, iya, hati-hati. Moga-moga ora nanah apa-apa. Temenan mandang seminggu Bali. Ditakoni maning duwe neng Bali, men. Ya Bali wong ora nanah apa-apa. Tungane wong tuwa le mandi. Nggih napa mboten? Temenan. Karo maning Jakarta dongakne ora ana apa-apa. Lah nang kene ya kon nguyuh karo ngising tok. Pingating ora le kerjaan. Mulane dongakne wong nom ke pada sing bener, pada sing mantep, sing genah domire. Ngaten nggih? Insyaallah berkah. Allahumma. Allahumma. Terus saling melengkapi, nggih. Kekurangan itu lho Mas Imam, Mbak Mita. Karena rumah tangga itu yang harus dibahas adalah kekurangannya. Kalau kelebihannya tinggal menikmati saja, Mas. Nggih. Tapi kekurangannya ya Allah, siki-siki iya tembe pacaran, tembe nikah urung keton kekurangane. Mengko sedina, rong dina, telung dina tekaning sewulan wis metu kabeh keton kabeh kekurangane. Nggih napa mboten? Sing cerewet ya keton cerewete. Nggih napa mboten? Sing daswen ya keton daswene. Kowe kudu sabar. Apa-apa kudu sabar. Insyaallah berkah. Allahumma. Allahumma. Nyuwun karo Gusti Allah termasuk wau akad nikah berarti nanti malam kan malam pertama, nggih. Iya, aja isune-isune ya. Malam pertama itu malam yang menentukan keluarganya sakinah apa tidak. Jadi mengko garap PR aja langsung gemambrung bae. Nyuwun karo Gusti Allah. Nggih, ya minimal nyuwun karo Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaten nggih. Ndonga aja kasih orang ndonga wong Islam. Sebab napa wong iman niku aja kasih tinggal ndonga. Ad-dunga usilahul mukminin. Ndonga kuwi dadi pedange wong mukmin, dadi tamenge wong Islam, dadi bentenge wong iman. Nek apa-apa ndonga insyaallah berkah. Allahumma. Mulane mengko ya minimal bismillah.
ngaten niku bismillahirrahmanirrahim selawat. Ngaten nggih. Ora akeh-akeh lah ping 500 bae ora apa-apa. Ya nganti subuh. Insyaallah berkah. Allahumma. Terus karo wong tua sing apik. Sebab ridhone nang ridhone Gusti Allah nang ridhone wong tua loro. Jadi wong rumah tangga nek karo wong tua kowe apik insyaallah berkah. Ngaten niku. Tapi kadang siki ya Allah, siki agi ana wabah sing sangat menular memprihatinkan. Siki pirang-pirang mantu-mantu terutama mantu wadon pada benci karo mertua wadon. Kuwi ngereni temenan. Wong nyung seprana-seprene alhamdulillah dadi kiai mantan serbaguna. Iya, ya ora sombong mantan tok. Jadi angger kon ceramah ya kadang ya mantan bisa. Kon kadang cukan anak nyuwun sewu wong gone dhewek. Walah nyuwun sewu bah, kula Pak duwe mantu siji-sijine pala gemblung. Lah ngapa? Walah karo biyunge bencine ora eling-eling buanu keprigi apa nu agi ngidam apa ngapa? Ngidam kebenci wingi ngidam setan kowe. Aja kasih kaya kowe. Nggih, Mbak Mita nggih. Sabar bisa ngrumati wong tua. Aja cengkring. Cengkring ngerti? Cengkring iki congih. Congih ngerti? Orang ngerti maning. Carane ini apa ya? Apa napa nggih pake? Baper. Lungit. Iya kaya kowe. Jadi gelanan lah. Nggih, agi nang gone mertuane Bu Rohmat gigalna perut perutane gigal dhewek langsung jepat. Takoni maring wangsul maring penoleh deneng aku bali ya tak lah iya yong jan orang kuat yong orang kuat tangkana mertuane galak wala aja jadi sing tahan banting nggih tahan banting insyaallah berkah Allahumma dirumati temenan wong tuane mertuane insyaallah berkah Allahumma sebab ridhone Gusti Allah nang ridhone wong tua loro. Inna ridho ilahi fi ridho huma wa suhtuhu yakunu fi suhtihima. Ridho Allah ana ing ridho wong tua. Murka Allah ana ing murka wong tua. Murka Allah ana ing murka wong tua. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada jamaah ya ilmilah hisolatan daimatam bidawami mulkilahi. Sholatan da'imatan bidawami mulkilahi. Salong ala Nabi Muhammad. Salong ala Nabi Muhammad. Kabeh wong rumah tangga kepengin duwe rumah tangga sing harmonis, sing apik, sing tenang, berarti sakinah, mawadah, warohmah. Ngaten nggih, mulane diniati ngibadah. Apa-apa enggak diniati ngibadah nikmat. Allahumma. Amin. Allahumma. Ngaten niku. Apa-apa enggak diniati ngibadah sing abot akan terasa enteng. Nggih napa mboten, Pak? Kaya kula njenengan sami nggih tembe kemawon nindakaken puasa sebulan nyemet kala wingi nggih. Abot apa enteng, Pak? Enteng apa abot? Sing jujur bae, abot apa enteng? Andane abot. Asline abot lah. Abot apa maning rikas sing ora pati kiai lah. Menyang sing mandan kiai bejane anu abot. Bisane ora abot karena diniati ibadah. Ngene apa mboten?
krono iman. Hebate wong sing puasa krono iman lan ibadah, man soma ramadhana imanan wahtisaban hufirallahu mataqaddama min dzambi. Wong-wong sing puasa krono iman lan ibadah ikhlas, we dosa-dosane diampura karo Gusti Allah. Allahumma Allahumma heeh. Mulane kala wingi kula jenengan sami sawise rampung puasa, Gusti Allah nyambung ayate wonten ing Al-Qur'an. Walitukmilu langiddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Karena iki isih wulan Sawal nom nggih. Dadi keterangaken hikmah wong puasa wingi. Iki juga hubungannya karo wong pernikahan. Orang nikah, orang ibadah apa bae sing aput angger diniati ibadah dadi enteng. Allahumma Allahumma wingi puasa abot tapi karena ibadah alhamdulillah jadi enteng rampung nggih. Rampung napa mboten puasane Pak? Rampung. Rampung bulane puasane mbuh. Paling bolong. Nggih napa mboten? Lah nggih. Terus sasampunipun kula jenengan sami puasa akhire wulan Ramadan malam Idul Fitri nggih. Kula jenengan sami walituk milul ngidata. Kon nyempurnakaken itungane puasa wulan Ramadan, ngaten nggih. Kon nyempurnakaken itungan-itungan kuwi ora mesti 30, kadang bisa 29, bisa 30, tergantung karo nalikane wis ana khobar ana mencule bulan sabit, walaupun tembe 29 berarti wis rampung puasane, nggih napa mboten? Tapi alhamdulillah wingi genep 30, nggih napa mboten? Puasane mulai Senin, rampung dinten Rebo, nggih napa mboten? Berarti sami, ngaten niku. Sawise puasa rampung nyempurnakaken walitukabbirullaha ngalama hadakum lan kon padhang ngegungaken asmane Gusti Allah kelawan takbiran. Mulane nang malam siji Sawal manding wingi pada takbiran nggih Pak nggih, jenenge takbir mursal. Takbir mursal kuwi takbir sing bisa diwaca nang ngendi bae kecuali nang WC nggih. Angger malam badha, malam siji Sawal utawa malam 10 Dzulhijjah takbiran kuwe nang ngendi bae kena, sing penting aja nang WC utawa tempat-tempat sing kotor. Takbiran karo ngising ora kena. Nggih, mboten kenging haram, ngoten niku lho. Terus malemi badha malam siji kon padha ngetokaken zakat fitrah minangka nyempurnakaken puasane, nggih napa mboten? Nah, tapi bisa dikias diijma walaupun utamane nang malam siji Sawal, tapi saupamane kok dikias diijma dirembuk dimusyawarahkan antara para ngamil dibanding-bandingaken iki nek malam siji kuwi biasane wong sing tambah zakat wis pada siap kabeh. Nggih napa mboten? Mulane nek tenggen kula biasane malam 27. Intine angger malam 27 kuwi wong sing nampa zakat isih bisa kanggo nek sing nganggo duit belanja, nek sing nganggo beras bisa nganggo gawe kupat, nggih napa mboten? Ngaten niku lho. Lah isuke, isuke kula jenengan sami disunataken kon padha nganggo klambi sing paling apik krana garep nindakaken salat Idul Fitri, tapi angger nang penoleh nang tlaga wera nek klambi sing apik berarti klambi sing anyar, nggih napa mboten? Mulane badan padha nganggo padha tuku klambi anyar, nggih napa mboten? Kuwi ana kiase, ana ijmae. Terus kula jenengan sami wis nganggo klambi sing paling apik, ngaten nggih? Terus sedurunge mangkat maring masjid garap salat Idul Fitri disunataken kon padha poluk, padha apa Pak? Makan apalah, ngaten niku lho. Ngaten niku. Terus kon padha nganggo wangi-wangi, tapi sing disunataken wong lanang, nek wong wadon ora. Paham? Jadi nek garap maring masjid, garap jemuahan, garap sholat Idul Fitri, Idul Adha, apa sholat fardu, kuwi sing disunataken nganggo wangi-wangi kuwi wong lanang, nek wong wadon ora. Tapi pala kadang cokane kewalik, sing garap maring masjid nganggo wangi-wangi semribit kaya kuntilanak biasanya wong wadon. Iya apa ora?
orang kana ora ngene ngger wong lanang malah santai bae dimut-mut Mbak Mita anggere karep maring masjid ora usah nganggo wangi-wangi nggih heeh nek karep kondangan ya ora usah nganggo wangi-wangi kecuali izin kalau garwane Mas kula badhe nganggo wangi-wangi gelem nganggo prot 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 ya wis ora apa-apa ngono ngadane kuwi lho kuwi nek ora izin ora ora apik makruh. Lah sing disunatake wong wadon nganggo wangi-wangi kepriwe? Mbak Mita, kuwi nalika nang kamar garap nglayani Mas Imam. Nggih. Paham ya, Bu? Alah, paham. Ah, demut-demut Mbok Ayu penyanyine ya. Wong kadang rek cocokan kewalik. Ngarep-ngarep ngejob kaya piye ambune semripit breng, ambune kaya kuntilanak. Begitu nang ngarepe ramane ambune menyal kecutin. Wal apekin, walah, kowe jenenge wong wadon kewalik aja kaya kowe. Nggih Mbak Mita nggih. Heeh, dadi kadang siki pirang-pirang wong pada kewalik. Nggih napa mboten? Wong wadon nek karo wong liya, lu alus banget kaya lapis. Takone maning endi ati? Saking wande. Walah, jan. Waluse kaya lapis. Nang ngarepe ramane nyenggrang nyenggrang bae. Ana apa wong wadon kaya kowe? Akeh. Akeh. Wonge tekak. Tekak. Ndin-ndin-ndin. Jadi wong wadon ya sing apik nang ngarepe wong liya ya apik apa maning nang ngarepe wong lanange dhewek insyaallah berkah Allahumma terus aja kasih pada apa wong wadon kah banding-bandingaken apa kue hasilnya wong lanange dhewek karo wong lanang liya ora kena Mbak Mita haram contoh wala Mas Imam Mbok ya kaya kae. Ya Allah, kae lho nini darti. Gelange gede banget kaya rante. Rante kirik. Saupamane. Ya Allah, ora kaya nyong dadi karo jenengan. Wis 10 tahun ra kawit nian gelange karet bae. Ora kena. Aku jilat rambut. Ora kena. Jadi sepira-pira matur nuwun. Nek terus duwe nafkah karo Mas Imam, sepira-pira kudu matur nuwun. Nggih. Nggih. Alhamdulillah Mas, matur nuwun nggih, kula mengko bengi siap. Paham? Ngaten niku. Duwe matur nuwun, insyaallah berkah. Allahumma. Kula njenengan sami kon pada syukur karo Gusti Allah sing aweh hidayah kali kula njenengan sami. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mulane puasa kala wingi kula njenengan sami tembe digembleng, tembe diguduk, kon dadi wong sabar, kon dadi wong jujur. Nggih napa mboten? Dadi siki Sawal kuwi wulan peningkatan. Kula njenengan sami miye andhing wingi dong wulan apa kowe jenenge Ramadan ngibadahe mantep siki nang puas nang Sawal ya kudu tambah mantep jamangae sregep siki kudu tambah sregep Allahumma pamane ngomong tentang salat Mas Hermawan Mbak Mita wong lanang kuwe kepala keluarga wis ana ucapan wong wadon kuwe neraka katut suarga nunut nggih Mas Imam nggih. Jadi Mas Imam kuwe dadi kunci antarane Mbak Mita. Mbak Mita gerek dadi wong sing tambah salihah apa ora kuwi tergantung karo Mbak, karo Mas Imam. Angger Mas Imam kuwi bisa ndedik, bisa ngayemi karo Mbak Mita tambah apik jenengan tambah ganjarane. Alhamdulillah. Tapi nek jenengan kaya mau jadi wong lanang kalah karo wong wadon. Nek cuka ana wong lanang kalah karo wong wadon, ana apa ora, Pak? Enten apa mboten? Kalah. Lanang kalah karo wong wadon, carane nyong sepit maning. Temenan. Bahaya kowe. Bahaya. Temenan. Sing tegas wibawa. Ngoten niku, tapi sing iman bisa ndedik. Urung salat, kon salat. Urung salat, Dik, salat. Wajib. Jamangah, nek kepengin berkah rumah tanggane sering jamangah, nggih? Syukur nang masjid, orane nang kamar. Anu cepake nang masjid. Yo, Dik, maring masjid.
mbuh kowe agen nang kene, mbuh kowe agen nang ndrok sering jamaah insyaallah berkah. Allahumma Allahumma jadi kabeh kowe diniati ngibadah nggih Pak nggih. Pancen wong urip kowe kon ngibadah, nikah termasuk ngibadah. Termasuk kula jenengan sami, urip kowe kon kudu ngerti tujuan. Aja sembarangan, urip butuhe urip takoni, urip kang urip kon ngapa mbuh. Ora genah, kudu genah. Kaya ngendikane Gusti Allah, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia terkecuali untuk beribadah kepadaku, firman Allah. Mulane mongbong ese urip, ayo pada diniati tindak tanduke ngibadah karo Gusti Allah supaya ne slamet dunya akhirat. Allahumma mongpong isih urip. Nika bantu nyong ya, Pak. Nah, nyong wis mandan erek piye. Ayo, jadi bareng-bareng kula dongaaken sing kersa nyauri selawate kula, muga-muga sehat berkah. Muga-muga panenane mambrah-mambrah kanti kurang wadah. Tapi sing ora gelem moni tok dongaaken utange tambah gembel. Moni nggih. Mong pong isih urip. Aja kiri-kiri mengko bae. Ngliburi. Kula anger sholatullah lha lek moni kowe. Siki bute di sauri bae nggih. Mong pong isih urip. Moni Pak, monine isih urip ya kowe tok. Iki gak panggungan. Gak Terima kasih.